tulisannya di lo kualik lo berikut lo kini gitu kok malah bintang kita mantap macam ni lah. Wih lo leh omong ki sing genah iya toh ayo gara-gara di latihan yo ayo toh ayo nah, neh tak dari sini lah. Siapakah Sinten yang bisa sing saged Mbak Lintang saged napa mboten ngaturi kacu kuning lho jan dagelan wae nek karo cah wedok kok ngono lho lah iya tapi to Mas nyuwun sewu cah ayu aja dilem wis di pasar burung to aku urung Mas koyo lah iya wis duwe burung Mas sadinge Lintang kuwi pacare Victor to kuwi ayo yo sik Patricia Patricia ya cinta kok siji-siji ya piye tekae piye nyuwun sewu Dik Lintang iya nyuwun sewu Dik Lintang nggih. Ayo kalem nih. Kok kedua ya lo ya. Kudu dipendem bal. Pripun Kang Mas? Nyun sewu panjenengan napa? Saged ngaturi lagon menika. Lagune kacu kuning. Kacu aja muni kacu lho lho. Kacu kuning. Nek ora iso dijali liyane ra. Liyane. Lah niki ayo saiki Mas Gareng arep Dik Bagong. Wiwit saiki ayo. Diwiwiti tumindak becik nandur bebuten Kang Rahayu. Kita mulai dari desa Melancuyo, Mas Petruk nggih. Ayo lancaran bersih desa durung katur. Diaturke laras pelok barang. Monggo lancarane karo Mas Lindro ben munggah ning pepanggungan. Ning dibawani luwih dhisik. Monggo Mas Heru. Ya. Wah, jantang Kairo. Heyu. Apaan? Lintang Kairo. Ayo bersih desa. thank you.
Mas Lindro malah ditut ni asisten ni. Malah ibu-ibu wonten wingking iki ngrasani kok Mas Akbar ngrasani pripun. Mas Lindro kok gawe celengan semar jare. Selamat pagi Mas Lindro. Selamat pagi Mas Gareng, Mas Petruk, Mas Bagong. Selamat pagi Mas Victor. Oke, selamat pagi. Iki wi anu ya. Apa ki prosedure beda Victor? Beda Mas, biasane nang ngisor ku lho. Main apa kuwi? Alat musik sing kecing-kecing ku lho. Apa? Siter. Oh, siter. Penak ngisor apa dhuwur? Ya ora mesti, yo nonton jame to ya. Lah kok iso nyuwun sewu to Mas. Lintang kero ngantuk lintang kero. Terus pundi Mas Lintro? Panjenengan kok iso entuk bocah ngeten iki lho leutik-utik ke pundi? Niku riyen Mas kula anu kok. Napa nggih tanggapan teng alas ngoten to. Terus wonten celeng kula. Lah bapak asrahane bedil. Nggih. Jenengan sabdo mesti. Celeng kula sabdo dadi celeng sing bermanfaat. Alhamdulillah ya sak niki. Kepepet yo ngepet barang. Kula. Ngepet iki nek ora enek banyu. Enek enek banyu. Yo wawi kok. Lah iya. Lah sing kata sing nenggani niki. Tenan to. Sing mirsani nyuwun sewu lho Mas Petruk. Kula nyekseni piyambak wawi wonten Mas Kandil channel napa-napa wau sampai 2000 penonton. Alhamdulillah. Sing mirsani dalu punika esuk-esuk ya wah ibu lurah ya ora kersa kundur. Oh alah. Kita kok ngewasne Pak Lurah was-was nek minggok gitu ya. Kok minggok piye to. Nah ya wong acarane kajati desa dhewe kok ngene ra ditunggoni rampung ya rugi. Rugi meneng maneh mana. Niki wau sinten ingkang kedereng kedawan nderek ngregengaken swasana. Diwaca iki. Kene Mas Victor. Lintang Kairo. Kile tuku jarik ya ukurane apa? Iki tulisane. Tulisane di. Lho, kualik lho. Kene iki kok parah. Lintang Kairo mantuk. Macane. Lah. Wei lho, le omong ki sing genah. Piye to? Ayo gara-gara diku latihan. Yo, ayo to. Ayo. Neh. Tak macane. Lah, kleru. Kleru. Lah piye to? Tak wacane. Yo. Lho. Lho. Piye to? Kowe iki duduhi sing bener. Dajal dibaleni Mas Victor. Dul coba kene. Lah yo tak macane. Kleru tor sing bener piye? Tak wacane. Nyata nyogur kaya ngene kok ya arep. Aku iki marai. Oh, emang sama. Kowe iki goblok. Tak macane. Tak wacane. Nah, ya iya. Wis tenang ae, engko mulih bareng aku. Tak jae bareng kula. Nggih, saniki kula ora ngekos teng Kediri kula. Kediri pundi? Kediri kota. Oh. Terus kowe rasane Sri Ratu? Sri Ratu. Alah buta ngertos kula wong kula temuru terus kok. Buta teko dikene nggon ngoten. Engko mulih bareng aku Mas Akbar kanca-kanca Asta Brata. Mulih bareng aku tak jak jajan ning warung. Warung Kediri. Warung daerah rumah makan sing gedhe. Kok bayar ono no ya? Kok bar mangan bayar ono. Lho, piye to? Bener no. Sing bener piye? Sing bener ki engko tak jarano tak bayari ngene lho. Oh, ya ora apa-apa kena nek kowe wis sugih. Ayo. Sugih kowe to. Saiki kleru ki. Baleni tor. Ngene lho, maksud e ki piye? Sampeyan ki ngomong, ya ngomong melu aku, tak jajakne nang rumah makan. Betul, engko tak bayari. Iya, matur suwun ya nek mbok bayari ya, Mas. Sampeyan ki lho sing ngomong. Cacah ki engko tak jak mangan kabeh. Nang rumah makan. Iya. Milih mangan sing enak, bayarono. Lho, bintang kae. Kleru bener notor. Ya Allah, Mas Ledru cah pekok ngene lho. Ana apa cah setugel? Maksudnya sampean ki muni aku sing bayari ngono lho. Lah ya ora apa-apa nek mbok bayari ngono. Kok aku. Bintang kae kademen. Wis iso gek-gekne wong. Kono ndang di macan ono. Macane piye? Nggih. Ya. Kula nuwun. Monggo. Monggo. Iki lho kok ya. Lah dijawab. Kula Pak Lukianto. Saking pengajaran kok pengajaran apa iki? Wis pokoke kuwi. Kok iki lho. Kuwi apa to? Oh, pengajaran. Ya, pengajaran. Nuwun gendeng.
ding ding kurang nganggo wulu dicopot isih wulu iki lagi roh iki oke yo terus diwacane Mas Hendro kula Pak Lukianto saking pengajaran nyuwun gendeng ulune kurang ulune kurang jabone jabone yo yo terus ini ki biar ki derer kula nyuwun diwut-diwut terus kono dereng kuwi nyuwun diwut-diwut diwut-diwut oke waco kacu kuning apa iki kacu lho wapo kacu kuning kacu kuning nggih atau sekalian kacu kuning sing piye to kacu iki kalau campur sari gamelan bisa kacu kuning nggih niki kalih utawa sarip tambah oso walah buah fragmen ya mene yo kacu kuning gue. Kacu kuning ya sinten to sing iso ngaterke ditanya Sinten ditanya no satu-satu no Mbak Sinten yang coba ngastomik dari sini siapakah Sinten yang bisa sing saged Mbak Lintang saged napa mboten ngaturi kacu kuning pijang dagelan wae. Nek karo cah wedok kok ngono iki. Lah iya to. Tapi to Mas nyuwun sewu Cang Ayu, aja dilem. Wis di pasar burung to? Aku urung, Mas. Koyo. Lah iya. Wis duwe burung Mas e. Sandinge Lintang kuwi pacare Victor to kuwi. Ayo. Iya, Dik. Heeh. Patricia. Patricia. Ya cite kok siji-siji. Yo, yo, yo. Piye tekoke piye? Nyuwun sewu Dik Lintang. Iya. Nyun sewu di Lintang. Nggih. Lah ya kalem. Kok kudu ae lho ya. Kudu dipendem bal. Pripun Kang Mas? Nyun sewu panjenengan napa? Saged ngaturi lagun menika. Lagune kacu kuning. Kacu aja meneh kacu lere. Kacu. Kacu. Kacu kuning. Nek ora iso dijali liyane ora apa-apa. Lah niki Mbak Sinten niki coba kowe jare iya sayang iya kamu bisa apa membawakan lagu kacu kuning gak? Maaf saya aku gak bisa aduh ya nanti belajar dulu sama AA ayo nyapa atau nyapa Badri siapa ini siapa jenenge Badrisa. Lah yo mripatmu po ora kepo katarak po piye. Katarak piye to Mas? Lah kuwi dibojo ngene iki mbok kon kondangan gegeden. Kok iso? Mbok kon traktor yo ora iso. Lah terus apike yo kon ngamen kuwi. Anu nek mboten enten sing kaget anu mawon. Saged po mboten niki? Oh saged nek niki kungkunge dalang niki. Kungkunge sinden dalang. Ora apa. Mbah Bauti. Yo parsin berkae. Langke yo duwe HP tiba Mas Victor. Poh, milenial kok. Kagungan HP jebule buke. Piye? Saniki kok ngesto HP to, Bu? Ya jelas dong, ya. PST. Ayo. Yo. Aku sing marahi Heru. Ya selepeo jadi selepeo selepeo ya selepeo ya ya punya dong Besti buat anu mengumumkan pamflet pintas oh ya ada paketannya atau nunut VIP nunut VIP oh alah kelihatannya ibu-ibu ini anggota mekar ya jadi anggota mekar ya anggota mekar ya ini BCA ya Mas oh BCA Bang Caru Anawan BRI apa kuwi BRI mbah lho bang rodok isuk oh iya nyun sewu dalem Mas kula menawi ngaturi ibu napa eyang napa mbah edok napa mami Hartini mawon oh ayo mami Hartini ayo jan Hartini dalem saking pundi kan di Hartini saking anju status sekolah napa status karo uripe dhewe kok lali SMP SMP kok semonten terus
Napa niku SMP? SMP menika napa? Sampun putu kalih. Niku SMK. SMP. Keliru ora apa-apa, keliru ora apa-apa. Ajar, ajar bengkel ora masalah. Ora apa-apa. Gara-gara nggon latihan. Oh, nggon latihan, Mas, tenang. Saking dalem mau nitih napa bunitih bis napa mobil napa traktor. Alah kula nunut cacah niku lho. Nggih. Itu makne mobil mboten mabuk nggih. Mboten. Gegek kok mabuk. Dalem. Mbok gegek mabuk panjenengan. Mboten biasa. Ya sewu pinten to, Bu. Dalem. Kok ijek wayu ngono lho wis. Ayo. Iki rada katarak po piye sih. Lah jo. Ayo, gek diknomi mesti ngentekne wong ya. Heh to sip yo. Ora. Ora. Iki badhe ngaturi napa, Ibu? Lho. Mbak Arti ini bestie gue. Undangnya bestie. Bestie. Ya bestie. Mangga bestie. Oh, bestie. Langgam kacu kuning nggih. Iya. Napa? Kacu kuning. Kacu kuning. Lah nggih, ampun dia rada napa ne apa cepet-cepet mungkin ndak srimpet. Napane? Niku lho ngendikane. Kacuke ne. Kuninge wae lho. Dalem. Lah nggih. Monggo, Bu. Nggih, langsung mawon monggo, Bu. Kaya ngopo? Agem Suryakanta mboten, Bu? Suryakanta. Agem Suryakanta mboten. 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 Tasih sehat to. Alhamdulillah. Sampun. Pun. Pun mandeng kalih kula mawon ten jenengan madeng mriku. Idih. Nervous. We rasah mlete garuk wis ombe nek sepuh yo ngene. Iso. Coba aku no ora iso tuwa yo. Kok iso? Cek ngene iki ae ombe no. Lendro, iso ae. Kuwi lho, gak trimo sing lanang. Gak trimo, Mas. Titene wulan 11 rasa buyo. Yo. Ono. Ora budal, ora budal. Budal wis. Ayo, Besti. Saya pikir comel sekarang. Comel. Comel ini apa tau? Lucu. Oh, ora pati yo gitu. Lanjut, Bu. Sing anu ya bubar sinem. Wah,
rasa tenan. Saiki Mas Lindro wis sukses wis duwe campur sari dhewe. Ede statuse latihan. Wah, mboten tanggapan nggih latihan kula niku. Grup mampu kok campur sari De Bagong. Deh, De Bagong. Sok melu aku. Ngopo? Rencana melu aku. Ngopo aku, Mek? Babat tebu. Kok babat tebu? Tebas. Kok kabeh-kabeh wong Bagong ya? Lah iya. Lah iya. Bagong melurah lah, Pi. Sopo nek? Enek aku. Enek Bagong. Apik. Kidele Sledre bola Bagong. Bola Bagong. Yo, sinten kok njangke sinten? Musike sinten? Oke, Mas Ino. Oke. Mbak Patricia ngadet. Yo, Mbak Patricia. Niki. Ayo, Mbak Bat. Kok antusias ngono, Jan? Ketoke nyuwun sewu ya, Mas Akbar. Dos pundi Mas Lindro? Menawi kanca-kanca panjenengan niku wah sing pripun? Kadhesa gawe iki kok seneng kan kok. Apa to kaya nek sing nembangi Mas Victor kali iki kok kaya serasi ngoten. Serasi yo. Menawi ngoten dinten niku ampun disahke mawon nggih. Ibarat sendok ketemu garpu. Ketemu garpu. Tumbu oleh tutup. WC ale teleke. Kok telek ampun to. Oh iya. Pengen telek. Mas, matur iki napa Mas? Ya ditanya-tanya merdeka. Ngajek to. Wis merdeka wae. Wes iki pokoke. Mas Herman monggo. Apa? Tak kira nek melu dagel. Ya. Oke. Napa serampat? Serampat ora. Patrisah. Awas lho kon rak-rak yo popo. Alon. Ditekoni Mas Victor mau nyanyi apa? Tekoni piye Mas? Yayang mau nyanyi apa gitu? Sayang Yayang. Kamu ini dikucer aja. Kucer, waduh. Iya. Kucernya di bawah. Enggak. Ayo. Nih bayang nih, Victor untuk kariki sumpah anaknya podo botol gitu. Ya. Ayo menak atau nak ngedusi? Ayo. Ayo. Udah nih untukmu sih gagah gede dua, ya aku ini. Udah. Alah. Gede dua apa? Kau udah jauh botol. Eh dua loh. Wong yo aja. Ayo coba diaturi. Aku tau apa? Sak durunge kenal Mas Victor wis tau dulu Mas Victor melu dalang liya ngono. Yo ngono kuwi polane ngono iki dunggai. Sewal to kok dhuwur ngono buk buk. Jan aku golek dhuwit nganti lanjut. Golek pangane wong ate. Ayo duit apa Mas? Napa? Oke. Apa? Cuma kamu. Cuma ya, kamu. Ya soalnya cuma Mas Victor aja. Alah. Ayo. Wedo percaya kae wong wedok ngono ki lamis. Lamis, lambene lunyu. Lunyu. Alah. Ya ora lambene tok wong wedok sing lunyu. Lha apa? Lha apa ne Mas? Kilo rokok. Alah gak. Kulino ora di. Digandeng coba digandeng. Gandeng. Pangku to. Pangku. Di pangku piye wong cupet e mbok kon mampu. Wong geblak. Monggo Mas Tris. Ya, coba kaya ngapa? Ya, kena. Sepiro. Sepiro ta, Mas? Oke. Yes. Kok keperanan. Yo, yo Mas Tris. Olah Mas Tris ta iki, Mas Tris, udah sopo le Tris? Yo, Sutris. Ale Tris. Ora kaya Sutris kok. Mas Lendro, dalem sampun sawet ae sanggenipun paring lelipur. Nggih, ketemu next time ya. Nih. Next time. Iya, iya. Tanggal 31. Oh, kita di mana? Di Nganjuk sama tanggal 17. Nang ndi? Wera melok 17. Pendopo Kabupaten. Anu wae. Resepsi ora tulas Ijo Negoro. 17 lho. 17. Iya, Ijo Negoro. Lho, aku ning Nganjuk iki. Tuh. Sik iki gak iki. Bu, sampean sing kleru. Wis penting terus siji sik. Oke, terus siji nanti kita ketemu ya. Siap, siap. Oke. Terus siji dalange loro lho, ora aku tok. Sinten? Yo karo Tan Mas. Ala ape iki? Wis sebelah ape iki? Ape di? Ape di? Ape di? Iki. Nah, cocok lah ropo kali nang karo temen. Sing ligati Mas Akbar. Iya. Paripurna anggenipun sesuka Kak Suko Parisuka kalih warga iki, Mas. Mugi-mugi warga mriki pun paringi rezeki kadhatur barokah. Amin. Dadi desa-desa sing bal batu to ibatun warofun gofur. Amin. Muga-muga kata lepatipun Mas Lindro, Mas Victor, angin pasugoto kirang renani penggalipun nyuwun pangapunten. Palurah, bulurah sehat selalu. Amin. Sedaya perangkat, sedaya warga pun paringi sehat berkah barokah. Amin. Amin. Allahumma amin. Tawon ana entupe, lakon ana tutuke.